Ngerso ini kan tukulan seko Nabi Adam nggih. Nabi Adam niku dititahno seko lemah sing lemah mau metu jumlahipun swidak lemah. Rupa swidak. Mboten namung lemah sing nawono kromo tok. Sirahipun saking lemah pundi, tanganipun saking lemah pundi. Punate kula aturaken kalian Mas Niko Sijan punate ngaos bab niku. Niku swidak. Mula ya werna-werna ana kalane wong sing bodho ning lomah. Ana kalane sing pinter ning medhite ora umum. Kecuali memang wonten udzur nggih, kadangipun cok teng perjalanan, kadangipun cok tanggung wedalipun, acara sanesipun lah mboten saged menghadiri mboten masalah. Ning saupama wonten dalem kemutan malam rebo nggih, monggo dipun istiqomahaken. Ben kersane napa kula jenengan sae niki nek wis dadi wong sing istiqomah kaya wau sing tak aturake sejarahipun Imam Ibnu Hajar, insyaallah kula jenengan saya bodho kaya bodho digembleng ditutup samben malam rebo, insyaallah wonten perubahan. Allahumma niki sing diarani sukun mutamun. Umat niki nek dikentil, dinutno, diumbarno, niki makin bahaya. Lah sing ngerti kumet, sing ngerti tengri kumedit, niki dudu awak dhewe. Sing ngerti sinten? Tiang sanes. Walah bocah medite setengah modiar ka. Lah sing ngomong kaya ngono lek ngomong liya nggih. Wong sing jeneng menungsa niku memang benten-benten karakteripun. Sebab napa kula jenengan saya ini kan tukulan saka Nabi Adam nggih. Nabi Adam niku dititahno saka lemah sing lemah mau metu jumlahipun swidak lemah. Rupa swidak. Mboten namung lemah sing nawono kromo tok. Sirahipun saking lemah pundi, tanganipun saking lemah pundi. Punate kula aturaken kalian Mas Niko Sijan punate ngaos bab niku. Niku swidak. Mula ya werna-werna ana kalane wong sing bodho ning lomah. Ana kalane sing pinter ning medhite ora umum. Ana kalane sing gampilipun manutan ning galak. Galake masyaallah ngkuli 27 setan. Manutane pol ning galake nggih niku. Wong menungso kok. Pirang-pirang werna. Ana kon sampurna niku mboten saged menungso sing sampurna niku namung Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong semene kehe niku ya ora wonten sing padha karaktere kok. Nggih. Ana sing gampilipun istiqomah banget ring ngaji ning merempi ana. Melek ning ana tegas banget ana ning kala-kala ring katon ya ana. Lah wong jeneng menungso nggih. Werna-werna ning insyaallah kabeh niku diganjar Gusti. Sing merem ya diganjar, sing melek ya di. Mula untunge merem nang pengajian iki ngeten iki. Wong sampeyan merem kabeh ya kulo ora rugi kok. Nggih. Iya kebangetan lah kok seminggu sepisan merem. Ngapunten nggih wedalipun telas. Pun semanten mawon rumiyin. Niki nek terlalu napa wedalipun kekathahan kula kinten nggih. Dados posenipun pun dados komitmen
pengajian rebonan niku nggih setunggal jam nggih. Nek wong kunjul saka setunggal jam nggih, kula mawon nggih ketar-ketir kan. Isuk makan maning ngapura ya. Wajan anu jam wis tak kunjuli nggih isuk ora do makan. Kuwatire kula ngaten niku. Kurang saka sak jam bukan bae kurang marem ya. Mula keputusan majelis taklim rebonan pengajian malam Rebo namung setunggal jam. Pun sedaya kelepatan lahir batas nyunaking pamunten kangge kawula ngriyatan Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين.